tamu. Sapa? Iku lho Bu. Mbake dulure Pakmu iku lho. Heeh. Ya, kowe nang omah ndara padha ae aku ngono. Berarti Tutik iku ngono, Mbak. Carane colair apa karena maune? Lair. Cara ndekne nganu Iku kok, Mbak? sekolah tak sekolahno. TK iku Heeh. setahun yo sampai anak iku ora iso dadi. Canger balik niku buku pulpen iku anu ketewet iku ora eneng kabeh. Ilang. Yo Apa dijipuk kancane apa piye? Yo ora iso atek iso gawe nulis tapi belas ora iso. Carane nganu ya, Mbak. Carane telat mikir ya. Pikirane carane ora tok ngono ya, Mbak. Karepe ngene iki kudu mergawe apa ngono karepe lah tapi pikirane sing gak tok. Cara masak, Mbak. Masa yo anu kon mretok niku yo. Tapi kan iso kan petik-petik sayur ngono ya iso. Ngambil tut kayak lombok, kayak brambang bawang nek niku iso di anu. Tak uleke yo Bu yo. Tapi kan sing penting diwarai lho, Mbak. Dadine bisa pinter. Mbah-mbah, Belum. tak kon dirai yo. Mbah-mbah yo mbekne nek iso. Bisa nek mek banyu ning kono yo sing mek banyu yo ndekne. Oh, coba Saiki yo muter wis saiki wis muter wis karek iki wis gak cara ngasuh saiki bisa njupuk-njupuk ya, Mbak. Cara tau nang Tegal, cara melok ngene tau. Gak tau. tau tak jak ning aku di ngarep iku ade kuburan. Tak jak matur diyak-yakan. Nek iki nyabrang kali malah malah ora sing Tegal sapa. Ya cara masak dhewe iso, Tut. Iso. Lha ya pinter. Saged. Kira omahku apa ora, Tut? Gak. Cara dolan. Batas, Bu. Kalau nek ana acara ya melok. Ora ning Karo sapa Silvi? Silvi ngerti, Silvi. Iya Silvi iki. Ulun Silvi gelem. Gak gelem. cuman ki mah yo ning omah biasane ku ning gone video nang kampung iku. Ki sakit piye? Pilek. Musimnya waktu Lek itu daleme pundi Bu? Kaliwangan.